sama sering cepat. Nah, cepat. Ayo. Si. Lagu cepat lo ya. Kaya tapong kanji yang dua meter yang pasti rasmi wang iyo bisa opo mas iye gak mas menjalo duwe mas. Itulah tadi adalah. Nah, halo. Halo. Salam. Wah. Keren, keren. Iki wis purung. Wis siap e. Delong piye? Nenek terus yo, terus. Ndang ngomong apa ono? Nenek terus. Ngomong apa piye ngoten? Bagus ketibaan lo deh. Yo, nah, ngomong apa lo? Ngomong apa lo iso? Apa, mama nih? Mesti kata apa benda apa tak gawe omong. Aja, ngomong kamu ngomong ketemu aku. Apa? Lo karena gue bebas, gue aku yang jelas no era bingung. Bingung. Artinya kontak ya bo? Kontak. Eh. Di kongkong pisan cuma cetak. Kowe tak kese kontak ge. Tak ya. Heeh. Apa hat swap? Sing angel susu gampang-gampang. Angel lho iki. Ene tegese dipan. Dipan iki malah gampang tak kok sing angel meh. Angel kuwi. Dipan iki pancen ditoto kanggo mapan. Dadi digutuk. Sing angel iki. Anu. Ki ngelu ki tetepan. Tekan, tekan ini nggak apa? Tekan ini enak. Mulanya bentuknya gini kira. Iya lah. Tekan, tekan, ditetek, ken, dikencek. Dikencek. Dipetek, korak, clear. Ayo sing aku tekan, rumpul. Sing aku sih. Orang settingan loh, kira settingan. Ngori. Anu, ki request-e iki gapura apa tegese? Gapura iki tiga suku kata, kita tuh pikir. Gapura iki tiga nek gagak. Gagak. Pu. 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 Ya. Pu. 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 Ya. Ya. Hah? Gagak purnama. Lah lah lah. Gapura. Gagah. Oh, ini juga kata-kata ini sama. Waduh. Waduh. Waduh, waduh. Maksudnya biaya gue? Gagah. Bentuknya waduh. Loro ngono berarti? Ro. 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 Gagah. Waduh. Ro. Roso. Itu nganggu. Soro. Ini dia jambu coro. Jambu coro. Coro, ro. Jadi loro ini dibentik pada mulanya nenek gak pura kok. Kita kota, kita juga. Ngono. Cedak-cedak, tak kok yang cedak-cedak. Gak pura nenek. Cedak-cedak.
Oke, tegese kuwi tampar. Nggih. Okay. Nggih. Eh tampar ge. Lho. Tampar ki nggo gerek. Tegese kok. Tegese. Mane bapak ngudel ngono. Eh, ngudel. MPAR. Heh. 6 suku. 6 huruf. 6 huruf. Tene tali. Apa ne? A. A ne amriye supaya. Oh. M melekat. P. P. Ora pedot. P kok ora pedot? Pedot. Oh, ndak kok enek ora ne? Iki tak tambahi jini iki jenenge jago deso. A. Asri. R. Rowat rapet. Hah? Rowat rapet yo, Bu. Kira-kira cinta lagi rapi. Oh, semrawut rapi. Eh, siapa nih ini? Tako. Jeruk. Tegasnya jeruk. Jeruk. Eh. Nih, jeruk aja tiga. Gatel-gatel kae nek kira-kira krowok aja melinyek. Nanti bludoh. Nek kuwi tegese andingem kuwi apa kuwi jenenge? Rolling. Eh. Apa? Kuwi apa jenenge? Rolling iki asal kata dari carane nyekel. Utawa nganggu. Piye nganggune? Moro-moro dililing. Ora nek wong nyekel rolling terus. Hah? Metok dengkul nek ora diingeti. Ayo. Piye terus? Lanjutkan selama kamu masih bisa tanya. 12 menit lagi. Bulet tuh teko santai. Mending sing takok kok bulet. Tak kok kerek muni, kok mikir aku iso apa ora. Rasa mikir. Ruji. Alah, malah ayo udah gila nih. Babak. Ruji itu dibiru siji-siji. Malah dicotok ngene-ngene. Nanti kempel nang ngono ya ora penak. Udah motor, udah keren. Oh ngono. Roda. Roda ki loro kudu padha. Ora oleh dicet-cet mendak. Rene. Gidal. Jerap. Udel. Ora nek gidal iki panggone nang ndi? Iki jorok iki jane ora tak udal. Untu. Ha iya, kuwi jenenge gigine nduk sampur sandal. Terus ga takoki terus ga ben lempok ga sing. Lah, gak sing nek tanggapan. Hah? Sepi ya? Sepi. Poli di gudal ya. Iya, jos jane. Tegese tembok. Tembok. Enak temboknya terus lagi om. Enak. Tembok. Tembok gue sok. Teme ini temen plek. Mbok. Mbok jadi korek. Dah. Itu apa yang mbok jadi korek? Oh, coba ya nih. Rata kok bedei kok. Jangan kok. Gelang. Barang sak. Mas, artinya apa? Galang sak ugel saya sampai hilang. Nah, kene aku mbok ditumbaski. Wis ilang dhewe. Hah? Oke, pemirsa. Liane pemirsa to. Closing sekali-kali itulah tadi tak cek deh kamu ya nggak tahu nama tadi Marisa ya itulah tadi video kita aja lali cemel like comment and subscribe cing butter jangan lupa like comment and subscribe di channel comment huh? Tak comment bawah terima kasih assalamualaikum.